Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penjajah, Pak Guru yang esok iki mengko bakal ngajak penjajah kanggo nyinau piwulang sak teruse, yaiku bab welingan utawa pesen utawa sok menawa istilah liya diarani atur-atur. Ning sadurunge Pak Guru bakal mesthekake dhisik menapa bocah-bocah ki mau esuk ora padha lali anggone ibadah, anggone padha mbantu wong tuane, lan uga anggone padha njaluk dongane wong tuwa, mergo dongane wong tuwa ki bakal dikabulake dening sing gawe urip, aja lali. Saben wektu tansah njaluk dongane wong tuwa. Nek wong tuwa wis ndongake becik, bocah-bocah sok ben uga bakal nampa lelakon sing becik. Bocah-bocah penyuwune Pak Guru sinajan iki ya wis meh karo tengah sasi, bocah-bocah kudu sinau ning omah. Ning penyuwune Pak Guru tetep semangat. Muga-muga ora suwe meneh mengko bocah-bocah iso mlebu sekolah. Mong gandeng iki aturane isih kudu sinau ning omah. Welinge Pak Guru aja bosen, aja bosen, aja jeleh, aja mulatenging keselemur liyane. Bocah-bocah, pelajaran kang ana sesambungane karo welingan utawa pesen janjane awake dhewe iki wis kulina nindakake. Apa to sing diarani welingan nek cara Jawa meling. Meling apa to? Meling kuwi ngomong karo wong liya ning ora langsung ketemu karo sing diajak ngomong. Dadi lantaran marang wong liyane utawa nganggo sarana liyane. Dadi ora ketemu, ora adep-adepan dhewe. Bocah-bocah sing jenenge wong urip kuwi diarani makhluk sosial. Makhluk sosial ki makhluk sing ora iso matek dhewe. Perlu dibantu dening wong liya, perlu ditulungi dening wong liya. Perlu cara saiki istilah komunikasi karo wong liya. Merga awake dhewe ya butuh, sok dibutuhake. Nah, menawa ditonton saka jinise bocah-bocah. Sing jenenge wong urip niku mesti kepengin duweni kekarepan sing kudu dilakoni dening wong liya. Utawa kadang kepengin ngajak. Nah, mula welingan ki mau nek ditonton saka jinise ki ana siji. Ana sing wujude informasi, tegese kepengin menehi kabar kancane utawa menehi kabar wong tuane, menehi kabar mbae, budene lan sapanunggalane. Ana sing wujude pangajak. Pamane ana acara lomba, bocah-bocah diajak melu lomba. Ana sing wujude tontonan, bocah-bocah didhawuhi kon nonton. Ana sing wujude nek ning masyarakat iki ya sok ana ajakan kerja bekti, lan sapanunggalane. Lah, ana meneh welingan kuwi mau sing wujude rencana kegiatan. Dadi wong sok minggu kepengin ngenekke ngene. Ayo awake dhewe piye acarane? Lah, gandeng ora iso ketemu langsung. Nah, mungkin nganggo acara welingan. Maneh sing wujude pitakon. Upamane kaya bocah-bocah iki entuk tugas saka Pak Guru ngene iki apa ya karepe? Nah, mungkin takon karo kancane, ndelale kancane digoleki ra ono. Lah welingan. Nah,
Bocah ana ing pelajaran utawa piwulang bab welingan utawa sok pesen utawa sok diarani atur-atur unsur-unsur sing pokok sing kudu enek kuwi ana 3. Setunggal pengirim warta. Dadi wong sing di kepentingan. Apa sing kepengin menehi kabar, apa sing kepengin menehi pitakonan, apa sing kepengin ngajak. Dadi wong sing di kepentingan. Sing nomor 1. Sing nomor 2 panampa warta. Tegese wong sing dikabari, wong sing dipentingke, sing arep dipentingi awake dhewe. Bisa kancane, bisa mbae, bisa budene, bisa pak guru dan liyane. Lah sing uga penting, unsur sing uga penting nalika awake dhewe menehi welingan yaiku bab isine welingan kuwi mau apa? Isine apa? Oh, isine wujude rencana kegiatan. Oh, isine wujude ajakan lan liya-liyane. Lah bocah ing jaman saiki saya komplek tegese wong kepengin menehi kabar iki sarana-sarana saya akeh. Jadi iso nganggo cara piye wae sing penting weling awake dhewe tekan karo sing dibutuhke awake dhewe. Nah, yen ditonton saka urut-urutane lakune welingan kuwi mau sing sepisan diwiwiti saka sing ngirim warta, saka sing di kepentingan. Aku arep ngabari sedulurku, aku arep ngabari kancaku kok. Nah, iki sing nomor 1 saka sing kepengin ngabari sik. Aku arep ngabari apa? Direncana dhisik. Ngrencana, gitu, ngrencana. Nomor 1. Sing nomor 2 simbol. Tegese simbol ki wong arep menehi pesen iki mau kadang ora mesti wujude tetembungan gitu. Kadang enek sing wujude isyarat. Amene nganggo isyarat tangan ya. Oh, nek aku tanganku dada ngono ki arep ngandhake isine ati aku tak mulih sik gitu. Pisah tekan semene wae lan liya-liyane. Ana sing wujude ngawi-awi. Tegese ngakon nyedak. Ana sing wujude kae lho. Berarti ngarahke. Malah ana sing wujude duding dikokke ngarep tutuk. Berarti ngelekke. Kuwi isyarat. Nganggo isyarat. Ana meneh sing wujude simbol-simbol. Nek kowe mungkin liwat dalan kae lho, Cah. Enek gambar sendok garpu karo sendok biasa. Oh, berarti kowe nek butuh mangan cedhak kene nek restoran. Utawa nek gambar lereng gunung terus enek gambar kaya krikil-krikil njiglok. Kae ngilingke. Hati-hati, darah kene gampang melorot. Utawa nalika kowe numpak kendaraan enek gambar pinggir dalan ki enek gambar kewan melayu. Kuwi ngilingke marang awake dhewe. Hati-hati, kene iki sok enek kewan liwat dalan kene. Iku simbol. Malah nek kowe ning pramuka ana meneh nganggo morse, nganggo simapur, gitu. Nganggo sandi, gitu. Sandi macem-macem sandi. Kuwi kabeh klebu
simbol utawa syarat. Ning sing saiki luwih gampang ditampa kang wujude tetembungan utawa kalimat utawa ukara. Sing sok ditulis ana nggon WhatsApp, sing sok ditulis ana nggon ya ta SMS lan liya-liyane. Bocah kang nomor 3 yaiku sarana utawa panglantar. Anggonmu kepengin titip pesen kuwi mau mbok liwatke ngendi? Nganggo sarana apa? Ana sing dititipake nganggo radio, disiarke lewat radio. Ana sing dititipake lewat televisi. Ana sing dititipake lewat bioskop. Ana sing dititipake lewat HP. Nah, pilih sing endi? Nek saiki zaman saiki mungkin kaya kowe barang saiki lewat HP luwih praktis, cepet. Ngetik wae arep mbok kandhani sapa apa meneh lewat WhatsApp ngandhani wong sak grup bisa. Yen wis terus kanggone sing nampa. Nah, kanggone sing nampa. Jenenge nyurasa welingan. Sing dikarepke iki apa to janjane sing ngabari aku isine apa to? Mungkin nek wujude simbol sing biasane sing rada angel, nek wujude kalimat gampang, wujude tempungi gampang dipahami. Sing wujude simbol kae kok ngawe-awe karepe apa to kae? Nah, iku dirasa. Oh kae nyatane nyeluk aku. Ana meneh sing wujude ndudingi. Kae karepe piye to kae? Nah, jenenge nyurasa. Mikirke isine jane apa karepe. Lagi kecerdasan mikir cah nggih, kecerdasan mikir, cerdas gagas nggih ta, ngadeke. Lah, yen wis nah kanggo sing nampa dhewe terus piye? Sawise nampa ki mau piye? Apa ya wis cukup? Ya gumantung isine cah. Nek isine iki ajakan ya awake dhewe iki piye apa arep nanggapi ajakan apa ora gitu. Nek wujude apa lah gumantung sing nampa. Ning biasane bocah sakwise entuk welingan kuwi mau teka marang awake dhewe adek ya wis mudeng karepe biasane ya aja gawe gelone sing ngirimi, biasane ya jawab ngono. Meni wangsulan nggih, meni tanggapan. Oh, aku ora iso. Oh, aku ya tak melu. Lan liya-liyane meni tanggapan. Nah, niki bocah ringkesane keterangane Pak Bro bab welingan. Lah niki bocah biasa nglakoni ngene iki mung iki rak diterangke gen padha mudeng. Merga padha-padha mene welingan kuwi nek nganti awake dhewe ora ngerti carane sok kadang salah tampa. Ya, salah tampa. Kudune nyeluk rumangsane nantang kuwi nek ra mudeng. Gitu. Mula nggunakake isyarat ya sing bener. Aja nganti gawe isyarat kleru, nek kleru iso dadi salah tampa. Nah, mongko wong salah tampa iki sok malah dadi apa sing kudune kekancan apik malah dadi padudon lan liya-liyane. Mila kudu nganggo adab, nganggo tata cara, apa meneh bocah-bocah nggunakake ya ta, HP sing jenenge bahasa tetembungan ki ra iso makili ati cah. Karepe kene mung guyon ning nyatane ning kono ditampa dikira ngina ya, akhire dadi padu. Mula kudu iso milih basa sing apik. Apa meneh nalika bocah-bocah kuwi mungkin ngabari karo kancane ning sing maca wong tuane kadang wong jenenge HP kan kadang wong tuane ya maca. Sing kadang wong tuane iki bocah kok omongane kaya ngene. Sekolahe ning endi? Ora patut. Nah, sekolah kok bahasane kaya kan dadi ora becik. Nah, mula
sing jenenge wong sesrawungan sing ora langsung apa meneh lewat alat komunikasi sing iso dingerteni wong liya utawa wong liya ngertine mung tetembungan ora adep-adepan langsung kuwi kudu njaga adab tenan aja nganti misahake paseduluran gur merga anggone nggunakake basa ora bener. Mila bocah aja pinangka panutuping kiwulangane Pak Guru coba mengko nggon bukumu paket nggih halaman 63 tekan 64 iki ana contoh Pak Celaton sing lewat HP coba ditonton urut-urutane piye ning kono wiwit saka salame terus ning kono ketemu sapa sih ya nek dimestekke nek sing mbok wenehi bel kuwi mau nyatane sing mbok karepe kan langsung iso ngomong ning mbok menawa sing karepmu ketemu karo kancamu nih ternyata sing nampa bapakmu apa bapake bocah sing mbok karepe ki mau lah mungkin kan kowe perlu milih bahasa sing pas ya coba kowe engko wacan kowe diwaca kanthi teliti nggih adab-adabe piye nggih urut-urutane komunikasi iki kepiye nah, coba dicermati digatekke kanthi becik yen wis coba nggon kuwi enek nggon halaman 65 halaman 65 kuwi ana PR ya. Tugas rumah lah wis ning omah ya kuwi digarap ngono wae kuwi perintah apa to ya coba digatekke isine perintah kuwi mau ya, coba di gawe yen bar kuwi terus ditulis ya. Ditulis ning nggon buku catetane ya sepisan maneh ya. Aja langsung ditulis. Biasa disediani orek-orekan cek digawe orek-orekan. Kon wis pates iki lagi tak tulis. Dadi tulisannya tetep rajin ya. Mergo Pak Guru ki nek biji ki ora mung bener ya, termasuk rajine tulisan sing gampang diwaca. Terus yo nek dikeki tugas coba iki sasi Agustus Pak Guru wis meneh tugas pira ya ta? Yo digenepi. Wong kek tugas ping 3 aja mung garap 1, 3 ya 3 digarap kabeh. Nek memang mung catetan ya catetan nggih. Dadi ya tetep ditulis. Dadi bukune 1 ya isine catetan, isine tugas memang dadi 1 pancen dadi 1. Nah, maka terus ditumpuk. Kira wis didhawuhi numpuk iki nggih, tidak numpuk. Mulai iki nggo sasi September tugase Pak Guru iki. Dadi engko numpuke entek sasi September. Ning iki sasi Agustus aja lali nggih. Tugas sing nomor 2 lho ya iki. Tegese buku sing nomor 2 ditumpuk, mengko karo njikuk tugas sing ndek wingi sasi Juli wingi wis dibiji Pak Guru. Dijikuk nggo nggarap sing iki nggih. Nek urung dijikuk, nek dijikuk ya alhamdulillah langsung bisa nggarap. Wondene urung dijikuk nah, ya kuwi ndang dijupuk lewat wong tuane lho ya. Aja lali matur karo wong tuane Pak, Bu, menawi mendhet tugas wonten sekolah nggih mawi masker. Nggih, mendhet wonten kelasipun piyambak-piyambak. Nggih, tak kira ngono wae dhisik bocah. Muga-muga sing dingendikake Pak Guru mau digatekke tenan nggih. Aja nganti nyepelekke tugas. Mergo tugas iki nggo dasar bijimu rapot. Nek kowe kudune nugas nggarapmu ping 3 kok kowe mung nggarap 2 apa meneh mung nggarap 1 bijimu mesti kurang ya. Mesti kurang becik padahal kuwi engko sing kanggo biji ana rapotmu ya ta. Nek biji rapotmu elek sok ben tekan tuwa ora iso dadi apik. Wes ngono wae sing tinggal Pak Guru. Muga-muga bisa tetap sehat nggih dongane Pak Guru lan tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.